di langit mambang tepasolan paneka lintang toyo kang sumawur yen to ora bakal pangling iki ora kaya Ismaya kang ngadhep muring Asawun padha kanthi raja nggih nampi pangestunipun kula boten wonten setunggal perkara sebab kula kunjuk kula ya ngontok ulang lan pisang geni uga padha kanthi raja ya kaki apa pangetmu ora ana siji apa basaku taman ngono ya tak tampa mula saka iku bukan dadi sediane Ismaya ngadhep muring Asawun niki wonten saperlu perkawis putra-putra Pandhawa natara semanten Ndara kula menika reteki wonten ing Indrakila panyuwunipun Ndara Janaka nggih boten sanes namung kemenangan perang Baratayuda lan Pandhawa kathah iya mengkono lah perkawis putra-putra boten disuwunaken kasarasanipun pramila kula wonten mriki namung badhe nyuwun lan ngayenaken wonten perkawis lan saged ngikuhaken kados pundi caranipun putra-putra menika wetah ngoten. Mangke yen to mboten saged kula tentu kemawon dados parang cucuan. Ngoten. Singkat mawon. Yo yen to kaya mangkono kula jembatani nang mung dipupuk besok yen to perang Baratayuda. Para putra-putra Pandhawa aja nganti ana ingkang melu lajeng peperangan. Oh nggih. Yen to mekaten namung nderek kula. Kanthi sampun cekap kula badhe nyuwun pamit ya sing paring ngatati Ismaya nggih. Bareng. Oh, jebulane sok ninggal. Dume urusane wis rampung, yo ngerti dhewe ya iya. Lah iki wis anggene opo kan jeneng pinto marang ulun. Ini yo kaki besok yen to ana peperangan ingkang gedhe yo perang Baratayuda. Jadi besok mungsuh sapa yen dadi senopati banjur mungsuh sapa yen to ora aku banjur kepiye. Kita sadurunge perang Baratayuda karo Antasena munggah ana ing Ndandel Bawana ning Asawun iku bakal dadi jedhiban senajan ora dadi senopati. Oh ngono. Bantu jadi penapa kaki. Jedhibane ora ana meneh. Besok yen ana perang Baratayuda jeneng kita lan sedulur tuwa Antasena bakal nyekel yaiku godha inten kinarya kanggo brasta wujuding jisih tan priprayan. Oh iya, yen kowe mangkono aku bakal goleki Kakang Antasena sak bisa tak banjur ketemu malah Kakang Antasena aku munggah ana ing dalan bawah yo munggah mangsa bodho. Aku njaluk pamit.
kula nggih. Sapa ngendi nyuwun damel. Nyuwun gawe nanti kowe terus anu borong. Borong klambi, borong keris. Yo syukur oleh gawean nggih. Pinjang tanggal 3 wonten Wonosobo. Mayang dhewe mangkili. Kala mlayu-mlayu dados kawuningan bilih kula menika dereken kalian Ndara Janaka. Lah wonten mriku pinanggih kalian Sinur Prabu Bathara Kresna, pinanggih kalian Sinur Prabu Bathara Kresna wonten perkawis nggih napa masa kalian Dewa Sekti. Ingkang ngancam dumateng ing neraka pramila kula pelajar wonten mriki diputus kalian Ndara Janaka. Pramila kula sumanggaken yen to mboten tinulungan kalian panjenengan sedaya. Kok punten badhe kawon, gadhe kewirangan menapa malih Ndara kula pun jamak. Pramila boten wonten amun kula sumanggaken